Alhamdulillah. Oh iya. Kok ojo piye? Ki lho bangeten. Cik. Oh ikhlas. Apa iki urung piye-piye kok wis diikhlasno? Aku jan gumun setahun jembleng serendeng. Kayak ngerti lagune sik ora kuwi. Apa? Ikhlas. Ora roh kene. Ya wis tak tampani nek roh ngono lho. Nangis aku isin. Senadyan loro ing batin aku Apa ya? Aku jan gumun ya, Mas. Perkarane Lagi iki lho, Mas. apa? Dagelan metu didelok karo wong akeh. Lah setahun pisan nek kok pe ditinggal turu yo Ora main cul ndek iki sing ndelok ora kaya ngene, Mas. Lah apa? Sing ndelok ya ana plastik, gelas aqua, botol sosis. Sing ngomong delok sapa? Aduh, kok ndelok sapa iki Lah piye? nyatane kae ning arep yo padha keturu-turu ngono kok. Ora usah dagelan, ora usah lucu-lucunan ya. Langsung nyanyi. Wis ngene wae. Wong yo ibarate awak dhewe sing nekakno wong sak desa. Lah ana sing ora oleh ngomong nek kirane sumir ditanggap awas. Ayo diweki apa? Apa? Lah kene apa omong ora oleh. Sementing sampeyan ditanggap ngono. Gimana jalukane ikhlas? Ha iya. Ya toh. Ora apa-apa wong kene menang karo sing bayari. Kene kalah karo sing bayari kalah. Kono njaluk lagu yo diweki. Iya. Kono njaluk lagu yo diweki ngono lho. Wah, rumangsane ndak awak dhewe MC gak oleh omong yo. Rumangsane ndak MC piye? Lah omong ora oleh rumangsane ndak MC no wong awak dhewe iki dagelane ndak endah. Ora lali dongake sauton. Lah kuwi lho sing penting. Ndang dongakno. Dongakno Monggo masyarakat Kayen kajate sedekah bumi utawa bersih desa. Muga-muga bumi desa Kayen dadosa bumi ingkang gemah ripah lo jinawi. Amin. Murah sandang murah pangan. Amin. Dilebihno sangka-sangkala diadohke sangka-sangker sakit. Amin. Muga-muga sing rawuh biyayi Kayen kabeh sedaya binaringan rejeki ingkang lancar barokah. Amin. Rezekine ora lokak sangsaya kebak. Amin. Ora rubuh sangsaya bakuh. Amin. Ora kutah sangsaya wutuh. Amin. Jare wong kondo biyen kae ngandhake ngene Mas. Apa? Tetembungan magrib terus sing isak Karepe dilah mati disumetono. lah kuwi. Rumangsa urip ayo gas desa urunan ketoprak sok omben patine ben munggah swarga. Nah, iki seneni Dik. Swargane kakekane kuwi. Surgane kakak. Lah pengen munggah swarga kok genah trimo nanggap toprak. Nanggap ketoprak iki bareng-bareng ibarat nyenengke wong akeh nyenengke tangga teparo sok sapa wonge sapa sing nyenengno wong akeh sok omben matine munggah swarga. Rak ngoten to yu. Kono lho ora mudeng wong aku yo ora paham. Sing kandha sapa? Aku Anu, Mbok, gak lucu lah yo. Iki mang aku rencana ape barungan. men ayo men. Timbange barno piye lan aku dimpuki. Mau wedi aku. Mas, jalukane ikhlas. Heeh. Ya dikai. Timbange engko aku lho tekan neh. Andean yo. Apa iki nek, Dik? Lah iya. Sida rondo Iki dagelan apa dangdutan ngono. Guntur. Sida rondo karo ikhlas. Ndek mang. Ndek mang. kancane. Wong wedok-wedok kurang suwi piye? Kenapa? Lah kok iso eneh? Ora dadek. Asaku wis 2 jam lho, Dik. Berarti kene iki hobine nyanyi. Heeh, ra dadi ngopo. Apa iki mau? Ikhlas. Lu ikhlas eneh. Sida rondo. Ikhlas karo Sida Rondo. Lah diem iku njaluk apa ditawani? Kuwi angger penting sone muni joget to. Ora sambotokno lagu Kok kuwi. salon muni wingi nane padhem laktore ditutno ngguri dijogeti kok. Lu mangke samu. Iki diaturke sing dine. Ikhlas sik no, Mas. Ikhlas ayo ready. Iya wis tak weki tenang. Ojo wis tak weki ikhlas, Dik. Ikhlas. Iya iki tak weki ikhlas. Iya, Dik, iki urgenku ganti. Oke, Dik. Ayo, Yo, Dik. Ana apa? Sing sabar inamloha mas. Ribin. Birin wis mulai. Inamloha maso. Ribin. Birin. Birin mulai. Inamloha maso. Birin. Wong sabar oleh. Nesu. Nek nesu kena penyakit. Setro. Mlakune piye, Dik? Nyeret-nyeret. Contone. Kok persis cah iki? Cangkemmu. Ayo. Kono ganti. Apa nek, Dik? Wah, Ya apa iki? Wah, capek gunung di bawah. Iki wis nampani tanggung jawab. pokoke Gak usah bawa ya, Dik, tak lagu terus. Ya.
Gak usah bawa Mas. Piye ning Ayo aturan ikhlas iki piye? Ikhlas Sidorondo terus Wes Mas Aris iki ra sida lucu iki Mas. Wong lagu terus iki. Los, aku wis mudeng iya. Pakne sapa? Pak Soim, engko joget. Tayub Im Pak Soim. Pundi piantune? Oh niku. Nggih, Pak Soim mangke nderek. Ha. Kok aja kakek ngomong piye kono iki? Ayo nang joget. Ah. Giler Tribudaya. LST. Audio. Apa? Weh, yo. Kayen bergoyang. Lempok, Dik. Yo. Kicau mania. Manuk kundangan. Ya kalem bijak kalau. Dangan-dangan kuwi lho. Ayo deh. Hei. Ayo radio. Kicau mania. Kicau mania. Manuk kundangan-dangan. Maksud kicau mania. Piye leh lho. Hei, awas dangak ngono le lali aku. Yo. Ayo Mas Haris, yo nyanyi rapopo Mas Haris. Media Tama, namaste, audio terima kasih. Hey, Zoe mau mundur timbang loro hati. Saya omong kono wis lali. Pancen wis nasibku iki. Nandur becek tuku leko dilarang katange sono malang mung gawe susah karepe wis ngejak bisa karo aku wis ra karep Sing wis ilang di kelas bae. Ayo deh Pak Naim, siapa mau? Pak Soim. Pak Soim, ayo Pak Soim. Ayo deh. Radio. Hey. Nangis aku isen senadyan loro ing batin, aku lilo ikhlas kanthi lahir batin. Oh. Hey. Oh. Yo. Hey. Tresno sing rembuyung saiki wis dadi kareng. Aku lilo bisa kanthi Ayo bos, wey, aku wis datange sono malah mung gawe susah karepe wis ngejak bisa karo aku wis ra karep. Ayo, Pak. goyang kembali Suresya yang bersatu. Terima kasih dari bosku Raja Sawirnya. Lancar selalu rezekinya bos. Media Tama. Matur suwun. Juga terima kasih Luar biasa. dari fans klubnya GTV Matur Sembah Nuwun Bumur. Matur suwun. Terima kasih yang terbantu semuanya. Ayo Cak. Ayo bos. Mau mundur
loro ati kaya wis lali matur sembah nuwun wis nasibku iki nandur becik kulit kok dilarang trimo ngalah aku ora satange sono malah gawe susah karepe wis ngajak bisa karo aku wis ra karep Siap bosku. yo nangis aku isin senadyan loro ing batin aku lilo ikhlas kanthi lahir batin tresno sing rembuyo saiki wis dadi gawe aku lilo kanthi lahir batin trimo ngalah aku wis ra betah tatange sono malah mung gawe susah karepe wis ngejak bisa karo aku wis ra karep wis diiklasno apa sing diiklasno bakal entuk kamulyane ya to Emang sunane isek Sidorondo. Caping gunung. terus mau podang kuning Ya. nah iki pamundutan Iya Nggih. bos. Caping gunung podang kuning Sidorondo lah iki engko penake caping gunung terus podang kuningnya ditayupno ngoten pripun masuk engko tapi tayupe engko gen lagi saiki yo engko dibari ya urung sik tayupe gen langsung dangdutane Sidorondo dipredikno bos Sotor spesial terima kasih. oh Ketevin. LSD Audio Media Tama. Terima kasih dari saudaraku semua hanya bersatu untuk malam hari ini. Terima kasih dari kepercayaan panjenengan. Yo. Biyen mula sliramu wis tak aturi, wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati, welas sejati. Kasane sliramu digawe lara, digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Ayo Bu Eyo. Kabeh mau wis kebacu. Yo, hey. Ra bakal dadi seto
kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku ora kena prawane tak enteni randane ayo bos Doyang kembali Gilar Sri Budaya terima kasih LSW Audio Kayon bergoyang di Gosgoyo kamu wis tak aturi golek bojo sing tresno welan sejati aku kasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo yo ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngerteni kowe lan aku uga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane iya nanging piye kabeh Barada bubur bakal dadi sego mula ketut iki tanpa upama andhut tresno bebujuan selawase andhut tresno bebujuan selawase menangger lempok yang ngono lho. Rada di ngopo jan pirang-pirang sasi ra leren men. Anu Mas Haris sing biasane wis diumum ya ning ndi nek wis tayub berarti wis bar lho terakhir. Anu Mas, bar tayub bar. Berarti iki tayub. Podang kuning Bar tayub bar. Wis, wong aku yo manut tok e. Podang kuning capek. Ono ngono tak jelasno. Berarti gak sorjen wis cukup iki. Seneni wong lah iki. Gak diseneni men be kombon. Wonten pamundutanipun langen beksan Tayuban, caping gunung Podang Kuning. Nah. Ayo nek wis diwene tayub kan ya wis marem to. Nek ana tayube tetep marem. Anjene nggih. Wong nguri-nguri kabudayan Jawa iki aja lali jawane to, Mon. Mulane kuwi. Engko tetep ditutukno lakone iki apik kowe ngasih esuk. Tak kira lali lakone Pak sampean eling. Monggo sedaya
Ingkang badhe nderelangen besan tayuban. Lumantar dening kula sak kanca gilar. Ayo Kang Aris, nah ayo Ugi Kang wonten Aris. gilar laras. Caping gunung podang kuning. Pratar Yuk. alapun lakoro Yo. kelingan Yuk. Saiki ono ngendi yo saiki apa lali ning gunung tak sekongi seko jagung gane jagung yen mandok tak silih capek gunung dudu payung Yuk. Yuk, yuk.
tak seranani sotekan mulute bendo. Sadroning suku kudiling lan waspada wigati matur suwun kalian warga Kayen sak keluarga sak umure nimbali kliar tribudaya ya Mas. Menari ngantor rezeki lancar barokah yuk awak dhewe padha nepi marang kewajiban. Aja lali njaluk sepura sing gedhe. Kunjuk dumateng warga Kayen. Subur. Tikus, kon mutut dolanan wis rampung apa? Wis, Rampung. mau wis rampung kabeh. Le, Ini Cil. Adiem wedok Retno Sumekar iki wis ana 4 dina iki rung ngono mulih. Saiki Retno Sumekar. 4 dina ora mulih. lah banjur ning ndi? Aku ya bingung kok aku sedulure. Lah iya kowe nek ora ngerti kan yo kebacut to. Wong kuwi adimu. Saben dinane awor kowe mosok ya ora ngerti. Nek adikku iki bocah lanang aku ora sepiro kuwatir. Wong adikku iki gambare ayu, bocah wadon, wis ngancikno tatarane kadewasan. Mula aku iki ya kuwatir. Ki janjane ngono medeni lho. Ya jelas medeni nek nganti dienggo tambur wong mendem-mendem Ya. kaya piye. Malah nggo tambul iki lho. Aja nganti sosok kowe iki dadi wong tuwa sing ora iso ngandani marang bocah cilik. Lah, teliti sing tenanan, ije utuh apa ora? 4 dina ra mulih nek ra dicek bahaya. Dino. Cek utuh ta ora? Mlaku. Abene piye, Mon? Abene piye? Loh, kowe iki patang dina ora mulih. Digawa sapa kowe? Nek digo waris ngono ya aku lega nek ngerti. Lah kowe nang jablas rono pos ngancar. Tom-tom iku. Ngandani nek temon iki lho. Gak njajal tok. Jajal to iya. Nduk. Kabeh mau anake bapak mung loro. Aku karo kowe. Wis 4 dina kowe ora ana mulih iki menyang ndi to, Nduk? Aku patang dino ora mulai iki amarga aku goleki karo sing jenenge Joko Wangking, Kakang. Dadi kowe iki 4 dina ora ana mulih iki goleki sing jenenge Joko Wangking. Mergo aku ki ngimpi lho, Kakang. Eh? Aku dadi bojone Joko Wangking. Dadi kowe iki ngipi ketemu karo Joko Wangking. Ya ora mung ketemu wong aku dadi bojone. Malah dadi bojone. Iya. Lah, kalau Kowe iki kleru, Nduk. Lah kok Joko Wangking malah tuwa ngono to, Le? Lah rupane Joko Wangking ki wis tau ngerti tenan to ora? Ya ora, Le. Aku ngertine ki ya sakjroning pamimpenku. Duh, kowe iki kudune ngerti wong ngimpi kuwi kembange turu. Kembange turu. Kembange turu. Kembange turu. Ketoke pantes montok pelan. Sampiye iki yo. Lho ora ngono jenenge bocah prawan iki nek mau ngenteni tetese embon ya ora bakal dadi duwe bojo to, Le. aku yo ngerti, Nduk. Ning kabeh mau kowe ketemu karo Joko Wangking iki gak sarana ngimpi. Ya ngimpi Ora to, kasehatan ngono lho. Jarane mbok bakul sinambi woro. Jarene mbok bakul sapa? Wis 2 minggu sampean muni ngono lho, Le. Lho,
kembange wong turun njur kowe ngundang ipen-ipenan. Yo. Karo si Joko Wangking. Ngimpine kuwi katon nyoto kok, Le. Nek ngimpine Rasane ki tak rasane ki krasa. rasane piye? Yo rasane kepenak wong delingan. Piye to sampean ki kok? Lah kok nganti krasa iki diapakno? Ya wong ngimpi dadi nganten iku yo ancen krasa to, Le. Layak brodol kabeh. Apane? Wis ngene, Nduk. Kowe kepengin duweni sing jenenge Joko Wangking, kepengin duwe bojo. Ya kaya ngono lho, Kang. Pengen duwe kepengin karo Kakang Joko Wangking. Nek umpama kowe iki ora teka kelakon duweni bojo sing jenenge Joko Wangking, Yo sak goleki dhewe kang nek sampean ra gelem golekno. aku poh golekno mergo senengmu iki liwat ngipi. Angel to, Nduk, Nduk. Wis tak golekno Joko kene ae. Nah, Joko kene iki cilik-cilik. Ora usah, wis Joko Wangking lalekno. Iki yo Joko. Nek sing mbok gelan Joko Wangking, nek ke Joko Mekingking yo, Dik. Ora Kang, pokoke nek aku ora dadi bojone Joko Wangking, nek sampean ora gelem golekne, ya wis aku tak goleki dhewe, Kang. arep mbok goleki dhewe. Aja, Nduk. Pokoke tak goleki dhewe, Kang. Aja. Aja, aja. Nduk. Ayo dibun. Ayo dibun. Banjur ae dibujung ae. Ayo ngono. Ayo ngaco, ayo. Ayo, biar langsung ayo. Joko Wangking, nuwun sewu. Sampeyan niku sinten to? Pengiran Rangsang. Putra ana ing Kesultanan Utara. Oh, dados panjenengan niku Kanjeng Pangeran Rangsang. Putranipun Deng Panembahan Senopati. Kula nggih pangapunten dalem kering. Rangsang. Iki dina lagi wae peperangan nglawan Paman Ranggasuwela. Saka Ponorogo. Lajeng Nganti aku ora kuwowo nganti ninggalke palagan kula ing papan kene. Aku bakalan njaluk tulung kelawan kowe. Adep ana Paman Ranggasuwela. Kanjeng Pangeran menika dos ngaten monggo. Gus, kowe kok lingah-linguh. Kaya dene wong kebingungan kowe sapa, Gus? Nggih. Kula niku nembe gumun. Gumune Wayah esuk-esuk kok ketemu kalih pawongan ingkang kados sampeyan iki. ini Kok gagah pideksa gede dhuwur nek kok mboten nganggo klambi. rumuk Oh, esuk-esuk niku sumuk nggih. keringetan metu kabeh. Nuwun sewu. Janjane sampeyan niku sinten to? Rangga Suwela Bupati Kulon Progo aku. Oh, dados jenengan niku Kanjeng Dipati Rangga Suwela. Kowe sapa, Gus? Kula niku Joko Wangking. Joko Wangking. Nggih, Bocah saka ngendi? saking Desa Mbayat. Arep mopo ngedangrang nang tengah dalan. Kula niku goleki kalih sampeyan. Lah saiki wis ketemu. Nek sampun ketemu kalih sampeyan, sampeyan badhe kula jak sowan wonten ngersanipun Kanjeng Panembahan Senopati. Lho. Ana sambung ra keti apa karo mentaram kowe?
Kula niku minta srayaning Kanjeng Panembahan Senopati. Kowe disraya karo Panembahan Senopati supaya ngrangket aku suwan ing Mataram. Nggih. Wis kok pikir. Nggih sampun. Bisa nek iso, nek ora iso sing cilaka kowe dhewe. Lho, kok kados ngaten? Iya. Liripun kados pundi? Iki lho kowe. Waduh, lho. Monggo dhisik sedulur. Bisa nak. Aku ngerti playumu lonjong mimis kaya dening dibujung salah sawijining kewan. Sejatine ana apa? Sejatine aku lagi wae tetandingan kelawan paungan sing jenenge Rangga Swela. Ning aku ora kuwowo tanding kelawan Rangga Swela, njur aku mlayu nganti teko ana ing papan kene. Bagus. Aku jeneng tambuh karo kowe ora. Kepiye? Ning aku pengen ngerti. Sopo to sakmenane ku? Yo. Dingertenono. Aku Joko Prakoso, wong saka Mojosari. Joko Prakoso saka ing desa Mojosari. Banjur sapa kowe? Joko Prakoso, iya, diwanuke. Aku Joko Wangking saka ing desa Bayat. Oh, sing jenenge Joko Wangking iki kowe. Iya, Yo, Joko Prakoso. becik kebeneran Wangking. Aku nganti teko papan kene iki aku ngupati goleki sing jenenge Joko Wangking. Awit kenapa? Aku disambati karo adikku wedok. Jarene dhewekne ngerti malah kaporo wis nganti serawung. Sing jenenge adikku wedok iki gandrung karo kowe Joko Wangking. Adimu wedok gandrung kapiyuyun kalawan aku. Iya, pancen. Joko Prakoso, kowe kandha sing kaya ngono ning kena. Ning aku babar pisan durung ngerti lawan sing jenenge adimu, apa maneh ketemu. Joko Wangking, tak jaluk legane atimu. Manuta karo aku, ayo tak duduhke karo adikku. Nek aku ora gelem, Kowe bakal tak udo paripeksa. nek aku wani, Aku yo wani karo kowe. kaya ngono. Joko Prakoso, Kepiye, Wangking? sing tak butuhake dudu tetandingan lawanku. Sing tak butuhake aku kepengin bisa ngalahke kan Rangga Swela. Wis, Duh, Wangking! Wangking! wis. Esuk-esuk krenggosan. Ketemu neng kono ya perang, neng kene perang. Esuk-esuk ketemu bocah wadon. Kok iso perang aku yo ora ngajak sampean perang. Perange dudu karo kowe, Lah karo sapa to? karo pawongan sing jenenge Rangga Swela. Karo Rangga Swela. Sadurunge ngono sapa to sing jadi aranmu? Oh, kowe kepengin kenalan karo aku. Ya kepengin kenalan karo awakmu. Bocah wadon diwanuke. Aku Joko Wangking saka ing Bayat. Iya. Yen ngono sampean Lho, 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 lho. Ora ngono. Esuk-esuk bocah wadon nang tengah alas ngerti nek aku Joko Wangking njur ngabyuk karo aku lho. Karepku iki opo? Ya mergo sing tak impek-impekne iki kowe Joko Wangking. Oh. Dadi nganti ngimpi-ngimpi
Sing mbok impeke mung aku. Ya bener, mergo aku ki ngimpi dadi bojomu Joko Wangking. Iki dadi bojoku. Iya bener. Lho sing kebangetan ya kowe kok. Kok iso aku kebangetan? Ketemu lagi sepisan iki kok wis ngandhakake nek kowe iki ngipi karo aku yen to kepengin dadi bojoku. Jenenge wong ngipi ku ndak yo kudu ketemu to karo Joko Wangking. Rasa ngono sik to. Ya gelem mo iki wis esuk lho Joko Wangking. Nek perkara geleme gampang. Nek aku iku ora ngerti. Lho kowe iki sapa? Endi omahmu? Aku Retno Sumekar saka Mojosari Joko Wangking. Oh, Retno Sumekar saka ing Mojosari. Nek mau ana pawongan sing jenenge Joko Prakoso wong saka ing Mojosari. Kapan apa kowe? Retno Sumekar. Lah kok wis malah ketemu karo Joko Wangking. Kakang, Wah, coba iki rayokno to Kang ben gelem karo aku. rayokno piye to? Rayu ben gelem karo aku. Ngono. Duwe adi wedoke kok gatelen. Lah ya Wes. wong wis wayahe kok ora oleh lho. Wayah apa? Wayahe duwe bojo Joko Wangking. Yo iki adikku wedok Wangking. Iku to. Lah cecile kok kepengin duwe bojo. Lah kok kandhane kok piye? Aku dhewe gumun. Cilik ra ketoke. Wong asine ya wis gedhe kok. Oh. Cilik ketoke ning sejatine wis gedhe. Ya wis gedhe. Gedhe atimu. Gedhe atiku. Oh layak to. Wis gelemo kowe karo adikku. En bisuke iki ora bakal tak sia-sia. Lah nek perkara mbok sira-sira ora karek aku. Saiki ngene. Kepiye Joko Wangking? Nek Sumekar. Aku kepengin takon karo apa tulus laring batin anggonmu kepengin dadi bojoku? Aku kepengin dadi bojomu iku tulus saka atiku Joko Wangking. Tenan. Tenan. Nek aku duweni penjaluk karo kowe, Penjalukmu bakal tak turuti. tenan kuwi. Temenan? Terus Mekar, Kepiye Joko Wangking? penjalukku yen to kowe bisa ngujudake wujuding pusaka Brongot Setan Kober. Ora esuk, ora sore, aku gelem dadi bojomu. Penjalukmu tak wujuti Joko Wangking. Wis ayo. Kok menawa kanthi dalan iki aku bisa ngujudake Brongot Setan Kober. Sawise bisa ngujudake Brongot Setan Kober, bisa ngalahke Jan Ranggaswela. Nek Sumekar, aku ora negake tak jampane saka Den, panjenengan kok ngalamun wonten apa to, Den? Kesel, Dik. Kesel iku apa to, Den? Turu. Panjenengan turu kok kesel iku lho. Lah turu ya kesel kok. Turu iku ya ora duwe kesel to, Den. Nduk, Dalem. kowe bengi-bengi arani kaya ngene parek esuk ning tengah alas. Apa kira wedine arep digeak-gelak kewan? Mboten to, Den. Mboten wedi wong ancen. Gegek kowe iki ra wong. Nggih menungso wong kula napa ning lemah kaya ngene kok iso ora menungso. Sing ngomong sapa? Kula. Ya mati blabak. Ya ketoprak ora mancik blabak. Nduk, kowe jenengem sapa? Retno Sumekar. Retno Sumekar. Omah endi? Mojosari. Mojosari. Lah ki lunga ke omah karepmu apa, Nduk? Karep kula nggih pados perdamelan, Den. Golek gawean. Nggih. Wah nek ngono jodoh iki. Jodoh pripun, Den? Umpama kowe tak weni gawean dadi jurudang ora pantes Rupamayu. Iki umpama lho ya. Nggih. Aku iki dadi Bupati Joko. Wis 150 tahun jakaku.
Jenengan rak pun sepo nek 150 tahun niku. Iya. Maksudé wis suwe. Nek kowe gelem, kowe tak pek bojo ngono piye? Kanggo nambani larani atiku. Penak-penak. Sak penake sak pira to? Alah. Ora dhewe pokoke. Ang gelem tak njaluk tak turuti. Nggih pun kula purun, Den. Gelem. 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 Kang, Nggih. calon bojo iki yo ngene lho, dipijeti aku. Jenengan nyuwun dipijeti. Calon bojo kanggo tondo kesetiaan sama aku. Aduh, Penak, Den. rambut apa jambake? Aduh, Penak napa mboten to? Den? penak. Oh, nggih pun. Pijet ki ngeten iki to, Den. Aduh. Kadang-kadang nggih penak, kadang nggih loro. Lara pinuk ya. Nek utamane ngoten niku ancen loro, Den, mengke penak to, Den. Semekan. Semekan. Loh. Oh, aku kemaringan jebule wong wedok dadi bajingan nyolong pusaka Kang. Kang. Piye Joko Wangking? Lah piye Kar? Lah iki Apa iku? sing tak karepke. Apa iku? Sing tak karepke apa to? Pusaka brongot setan kober. Ya iki pusaka brongot setan kober. Iku to. Ya bener to iki. Lah iki ta ora ta bener ta ora iki. Lho ora ngono. Lah kok gampang men ke bisa duweni pusaka brongot setan kober. Ya Lara-larae kaya piye iki mau? ya iso mergo bupati sing rada Oh, Ranggoswela. Lah bener. Ranggoswela ki tak apusi. Mbak Apusi. Tak apusi, tak jak turu ning mburi, tak pijeti, jebul turu terus tak colong iki Oh. pusakane. Mbok jak turu mbok pijeti. Ya Wah, bener. nek ngono kowe gak suci. Turu tok ya ora suci. Lho, masa turu tok? Turu tok. Aku ora percaya. Ora percaya ya wis, nek ora ngono ya ora tau. Kar. Kar, aja ngono. Ya percaya ta ora? Nek aku ora percaya, takon iki ra ono kerambungane. Lah ya ora percaya Percaya. Wis. Terus kepiye? Nek anakku wis duwe pusaka iki apa kowe gelem kepek bojo aku? Lah iki mbok ulungke ta ora? Ya tak ulungke. Lah nek mbok ulungke, aku gelem dadi bojomu. Temenan? Iya. Ya wis iki tak pasrahne karepku. Oh, wong wedok dibadhok foto. Wis sampean sing kleru kok sampean gampang terlena. Ora ayumu aku terlena aku. Foto yo kowe. King, kowe dibodoni kowe diapusi. Diapusi karo sapa? Jadi kandhane semekar mang jare suci. Iya. Alah ora suci. Ora suci. Heeh. Oh, Kar jare ora suci, Lah Kar. lho sampean ora tau. Ya suci, pancen suci. Susune sak manci. Sampeyan iki sok-sok ajak Iso gojek. ngono lho. Manci iku gedhi lho. Manci iku gedhe. Ora cilik. Manci apa? Manci renti. Sampeyan iki kok. Bangking. Kaya piye ra wis wela? Oh, ora wateke wong lanang kowe. Yen to aku nganggo cara sing kaya ngene nek kanggo ku apik. Mergo
Nek aku ora nganggo cara kaya ngene sengara aku bisa duweni pusaka Brongot Setan Kober. Neng aja gembira sirahmu luwih dhisik. Najan toh Brongot Setan Kober dina iki wis ana tanganmu, ning Rangga Swela ora gigrik ngadepi sapa wae. Kaya ngono. Itu to aku. Nek pancen kuat nampani pusaka Brongot Setan Kober, aku bakal merguru karo kowe, Rangga Swela. Bukteke Joko Wangking. Janjine kepiye? Wah, nek perkara janjiku ngepek bojo karo kowe aja kuwatir. Tenan lho ya. Aja meneh kok saiki sesuk bar sesuk aku siap. Nanging sesuk dinane Minggu kawane tutup niku. Oh, nek tutup ngenteni dina Minggune neh. Ya tutup neh to. Minggune neh. Ya tutup neh nek Minggu. Ya wis. Ganti dina Senin. Ya Senin lah anak-anak. Sedeng anak-anak te ora sida rabi. Joko Wangking lha iki sapa? Pengen ya. Ora. Aku ora samesem. Jeruk-jerukan. Joko Wangking, Nggih. jumbuh kelawan ngendikane Kanjeng Rama rikala semono. Yen kowe bisa ngundurake Brongot Setan Kober lan perjaya kelawan Rangga Swela bakal diganjar Temenggung ana ing Kasultanan Utara. Badhe dipun ganjar pangkat Temenggung. Waduh, Kanjeng Pangeran, matur nuwun sanget. Ing kene. Lajeng benjang menapa kula niku dipun angkat dados Temenggung wonten ing Ora usah Utara. dadak kesuwen. Yo iki bakal tak wenehi gelar jejuluka Temenggung alap-alap. Temenggung alap-alap. Loh, wis saiki nek bojo Temenggung alap-alap, mata ta ora? Lah, Ya ora sia-sia oleh ngerayu. sapa? Iku mau. Wong elek kuwi mau. Sondo-sondo, Bang. Yo sing rupane elek kuwi mau. Tapi ora gedhem. Tapi cilik Apane? atine. Oh, atine cilik. Kanjeng Pangeran, matur nuwun sanget. Lajeng sakmenika kados pundi kula namung sumara kalih panjenengan. Saka kuwi ayo bebarengan tak ajak sowan ana ngersane Kanjeng Rama. Nuwun sewu, sampeyan boten pamitan langkung riyin. Ya wis kowe ora apa-apa. Monggo-monggo. Langkung prajuki nggih sampeyan. Del. Sampeyan niku jejere pangeran kok. Nggih menika lelampahan ing dalu menika sampun purna. Menawi wonten kirang langkungipun kula anggota gelar Tribudaya nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi saged sapna nggih wonten ing taun ingkang wonten wingking. Oh. Nuwun. Monggo-monggo. Kumpul bojono Wiyandra kira, Den.